bawaan kabeh. Bimain kelawan banyu au bisala si masyahatin atau kelawan berubira perusapan. Takumu kanyum rambaya tukang ratani apa salah sumasahat al-mahalla ing bangunan. Fikul lima rotin ing dalam saben-saben ambalan ma'atan kiyatin serta yang bersihakan. Bijamidin oleh musab bijamidin kelawan perkor sing jamid sing atos. Jadi musab tadi bijamidin poliin engkang bedol. Bedol kemana iso ngambil ting airun najasa. Jadi intine cewok niku boleh pakai air, boleh pakai batu atau perkara sing semisal watu, yaitu perkara jamid, atos, kole, tohir, orang muhtarom kata sing terang tinggi tapi tak. Lana cewok atau peper yang di watu niki kudue paling gede teluk usapan. Perusapan kudu ngeratani tinggi tempat semua tenaci sini ku. Jadi seret roto ngambil batu lagi seret ngambil batu lagi seret nggak pentelu. Itu paling gede. Kalau wes pentelu kok pancet isen najis ya ditambahin mana sak suci ini sak bersih ini sak bersih. Lah mungkin apa setempat bersih tinggi ini adat atau wilangan seganap sunatnya ditambah setugal kerasannya no pegan ganjil. Wa yunda bulan disunatakan lidakhilil khala'i ketiri wong semula kucam banyak ni besi. Apa ayyukad dima yang tuan disikna sobat dakhilul khala' yasarahu ing sikil kiwani dakhilul khala' wa yamina bulan ing sikil tangan tengah ni dakhilul khala' lin sirafih krono balina tabuyarani iku dakhilul khala' biaksil masjidi ay wahua biaksil masjid iku kelawan suari enak masjid. Jadi bagi tiang sing mlebet ing WC niku sunate disena tangan kiwa. Nah bagi medal sunate disena tangan apa kok tangan sikil. Sikil kiwa nah bagi medal sikil apa? Tangan. Pokoke wali an masjid. Nah sampai bagi mlebu masjid sunate disena sikil pundi? Tangan nak metu be sikil kiwa. Wa yunahya lan disunatakan yen nyingkrek nang sapa wong. Ma ing perkara alaihi kang iku ing atase ma mu'azzaman utai sesuatu sing dikungaken min Qur'anin nyatane Qur'an wasmi nabiyin lan asmane nabi au malakin atau malaikat walau mushtarakan senajan iku disekutoni ka azizin kaya dene aziz kaya dene aziz niki al aziz diitlak rawatin Allah juga diitlak nanti gini wong sing nguasai negara Mesir Al-Aziz sampai Ahmad diitlak ala Nabi wa ala ghairi. Jadi sunnati nak jenengan melebet WC aku syak dari yang melebet perkawis-perkawis semua tentang asma ingkang mu'azzam buat jenengan Nabi bahwa Al-Quran menopo ini singkir nasib maksudnya ojo digawet yang WC walaupun asma mu'azzam itu saya mustarok. Maksudnya masyarakat itu kadang diiklakno tinggini lintune. Jadi buat tentang Allah Ta'ala tok misalnya atau buat tentang kanji Nabi tok kata selapan Ahmad. Ahmad ini diiklakno tinggini kanji Nabi wa khairin Nabi. Ini lafad Ahmad nalikannya wonton tentang tulisan dengan kedim lagu WC orang sakit gawa walaupun itu kata-kata yang masyarakat asalkan ingkusida bihi mu'azzamun. Lamun disejo bihi kelawan mustarok apa mu'azzamun perkara sing digunakan. Nah pancen dengan Ahmad atau lafal mustarok yang dimaksud napa perkara sing mul mulia sing digunakan. Waya sekuta lan yento meneng sapa isi mawong disunat no meneng hala khuruji kharijin ing dalam tingkah metune perkara sing metu. Jadi kalau pas medal gak usah geneman meneng wae ya. Kuwi sik karo mocah. Walau-walau min anhoiri zikrin lan senajan ibu sangi sa'liani zikir wafi ghairi halil khuruji lan indalum sa'liani tingkah metu an zikrin sangi zikir. Jadi ketika pas metu tet itu macam ngomong, walaupun simba omono gak dihirang tapi kalau pas mudan metu macam sampai ngomong, arupin apa di zikir kalau mu'allifu rahmallahu ta'ala wa yabu'unda lan disunatakan apa yang terakdo sopuh wong ngedosani ngobong
wayastatiro lan gawe tutup sapa wong ngetesange manusa ay anak yuninas kala ana kuwi-kuwine wayastatiro lan yen tok gawe tutup sapa wong wa alla yabdiya lan yen tok ora nekani wong hajatahu ing hajate wong fima in idal banyu mubahin kang tin menangaken rogidin kang meneng si anteng malam yastabhir selagi urung nyekoro apa iku mau ma nerawake tenang wa mutahaddatsan lan yanta orang kali hajat in dalam mutahaddats tempat omong-omongan dari mamlukin kamu orang dimiliki ahadin ketika suci wa tariqin lan in dalam jalan wa gila lan diucapakan apa pengucap yahrum haram atta hubutu apa ngising fiha fitari wa tahta musmirin lan in dalam ngisari wet singa tak nawawan bimilkihi in dalam miliki ibuang au mamlukin atau sing dimiliki ulima atau alima kang rasa pawong sing apingi sing ridho maliki ing ridhone maliki ibu mamluk wa illa lamun ora alima ridhohu haruma mangko haram haruma mangko haram apa isi mau qadaul hajat tahta musmirini tagawut kala wa illa haruma wa la yastaqbila lan yanto ora matuk sabu wong ainal kiblati ing kahanane kiblat wala yastadbiruha orang mungkuri wong ing iku mau ayanul kiblat. Jadi maksudipun sampean pas hajat nggih niki sunate meneng ya. Hajat sunate meneng gak usah ngomong. Lan sunate jenengan hajat golek tempat sing tepi. Sekirane mboten ditinggali kali tiang. Lan gawe satir misale nggih. Gawe satir sarung bobo pemerake ta wong itu biyen. Saya tak sanggup di sini kalau dia mau tempati. Lan malih disunatkan wa Allah ya dia hajatahu fima in mubahin rokidin. Aja sampai ngising atau muyuting banyu sing menang. Banyu buatan milih tapi banyaknya mubah loh ya. Selamanya buatan kuat teman. Karena ekor karena teman ini buatan makro. Ya juga termasuk buatan barang artinya orapi yaitu hajat tingginya tempat jagungan yang kata okay. Saya mboten dimiliki kali sinten kemawon begitu juga tingginya dalan ini umum-umum ini lho. Tapi dari sebagian kaul ngising tingginya dalan hukumnya pun haram termasuk makrumannya ngising tingginya ngisore wit-witan sehingga tak nawah tapi wit-witan ini dimiliki dewi atau miliki wong liya tapi wong sing ngising ngerti nak wong liya itu nampari ridho dan orang ulima ridho atau ini tidak ngerti ya haram yes. Meneh gak pareng madhep kiblat atau ngguri kiblat dan hukumnya pun haram lagi wayah rumani nah pancen perkara sing dikare hajat niki mboten muaddun lil hajat ya Allah Gusti sepura makin tuh pirang nomber selir lorang ya buat ini masalah tulisannya sedikit tapi ya Islamnya pun bisa ini masalah mana? Andi, sudah sudah. Jepang apa? Pandi. Karena kita biasa Islamnya kan kita terus. Berang mempertak itu terbiasa Islamnya itu. Yang satu pertama kau dirasa atau terbiasa Nabawiya. Sama kotoran nanti ya, kotoran kopi, sasen, ya buku es. Qala al-mu'allifu rahimallahu ta'ala wa la yastaqbila 'ainal qiblati lan yanta ora madhep sapa wong ing kahanane kiblat wa la yastadbiru halan ora ngumpuli wong ing 'ainul qiblat wis aja ngadepi kiblat aja ngumpuli kiblat nah ni ya haram waya rumani lan haram apa istiqbal lan istidbar al-ka'bah kiblat
fi ghairil mu'addi ing dalam sakliyane panggonan atau perkara sing disediakaken. Dari tempat sing mboten disediakno kangge hajat madhep kiblat mriku atau istidbar haram. Nah panjen haitsula sadira wa haitsula sadira karena sekiranya orang ada perkara sing nutupi ibu mawjud. Pokoknya sing haram itu fi ghairil mu'addi dan ketika enggak ada satu. Tapi nak tinggi di perkara si mu'addun li qada'il hajat, mu'addun li qada'il hajat atau wabatan tapi wabatan sakir si misalnya tepi syarat, ini wabatan haram. Oke, paham bes? Gala falam istakbalaha mongkala menghadapi wang ing kiblat bisa trihi kelawan dodoli wong wong sing hajat wahwalalan nenggo akan maksudnya mindah yani nenggo wong farjahu ing farjine wong anha sange kiblat suma bala monggo kari-kari muyo sapa wong lan ya guru monggo ora bahayani apa iku mau istiqbal bisodr ma'a tahwil al-farji anha udana bola jadi dodone madhep kiblat tapi zakar itu ikut nombu itu ini dia betul apa-apa berarti yang diiktibar tinggini hajat ini mas depeng yang kira apa ini ini farji ini zakar ini kumbut tempat yang didodo kalau wa bikhilafin aksihi Tuhan berbeda ini suwali'i suwali'i ini istakbalaha bisudri wa hawala farjahu anha berarti apa suwali'i kudune mboten madhep kiblat tapi zakare madhep kiblat berarti haram mboten barang wala yastakara yento ora siwakar sapa wong sudate ora sasiwakan ya wala ya bezukara yento ora ngidu sapa wong fi baulih ing dalam uyuh iku wong ya nak pas ke hajat jauh metu uyuhmu aja ngidu nak apa jenenge uyuh ini dari waswasan terus menajar ini ngarai untu ini kuningnya betul saya untungnya kayak emas kali ini Allah kalau kok heran karena maksudnya ini kok ngantuk ya apa ngaji ini dibanjirkan mulai suai gak saya istirahat nanti yang masih ngantuk selain ya menuai nah ini kan sebarang itu bipil sarapan jadi ngantuk. Masya Allah, jadikan istimewa. Istimewa kopi, istimewa ini kisah mangsa. Apa ke sorokan aja? Kalau ayah kula lan itu mengucap sapa wong indah duhulihi, ing dalam nalikane mlebune wong ing baitul khala. Maka inda dukulih ay inda baitil khala yang berucap Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khubais Allahumma ya Allah inni setuhni ingsun iku a'udzubun barusa ingsun bika dan penjeningan minal khubuthi sangking piro-piro syaitan lanang wal khubais ilan piro-piro syaitan mitu wal khuruji lan ing dalam nalikane metu ngucap ing rafal ghufranaka ghufranaka nyuwun ingsun ing pengapura panjenengan kene ghufranaka kelawan ngapurane panjenengan alhamdulillah utawi sakabehane puji iku lillahi tetep agungane Allah alladzi adhaba kang ilangaken sapa Allah taala anni sange ingsun al adza ing piloro wa afani lan ngrekso penyelametna Allah ing ingsun wabadal istinja ilam ing dalam sa'usi istinja ucap intumah Allahumma tahhir qalbi minan nifaq Allahumma ya Allah tahhir mungkinya cekna panjenengan qalbi ing ati insun minan nifaq disangin kemunafikan wa hasil lan mufidhir sallallahu farji insun minal fawahish sangin biar perkara sing ora kala mendika sab'al bawawi imam bawawi yang menyedihkan lau syakka lama mamang sebuah wong ba'dal istinja ila musawusi istinja
mamangi halu salah ana tumba suwi wong zakarahu ing zakare wong lan terzebu mungora wajib ing wong apa i'adatu apa mbaleni iku mau istinja adam husni zakar husni zakare wong alu. Jadi ngeten seperti ini. Nah, wonten tiyang pun rampung istinja, mamang mau zakar ku sak. Cewoki ta ora? Apa wajib mbaleni? Jawabane boten. Ada yang bisa jadi. Kala salisuha utawi kaping telune syuruti sholat. Kaping telune syuruti sholat iku satru rajulin iku nutupine wong lanang walau sobian senajan anane rajul iku bocah cilik. Wa amadin lan amad walau mukatabatan senajan iku mukatabah wa umawaladin lan amad mustaulada nutupi ma'ing berkoro baina suratin kang ingdalam antarane util warubatin lan dengkul lahuma kedua rojunan amat ya dan ini termasuk syarat di sholat nutupi aurat dan aurat di wong lanang karo amat itu cuma mabena surah waru antaranya itu kali dengkul itu kapan harus ketutupan gimana beres tapi ngoten itu nak sholat cuma ngoten tok ngoten kelabiran ngoten apa ya bener sah tapi ora pantes dong. Pantas, ya Allah. Walau kalian senajan anani kulun min huma iku wong sing persepen fi zulmatin ing dalam kepeten. Walaupun sholati amat atau rojul niki dewean pas peteng bisa. Jadi pas peteng mati dedet listrik dewean kamar gak ada ruh. Nah ya Allah tetap niki sholati beten. Sholat ibadah, mohon sah nak panjang orang tutupan aurat ini. Ya, Bismillah. Jadi wajib nutupi aurat, niki walaupun sholat ibadah anwah, walaupun tenggine tempat sih banget peteng. Lil khobari krono hadis as-sahih kan sahih, itu rupanya layu balulahu orang rimba sabu Allah sholat tahal idin ing sholat iwong sing balik illa bihimarin ay balik itu isi wong sing balik illa bihimarin angin kelawan kudung bihimarin isi nutupin apa? Mau? Aurat wayajibulan wajib satu juzin apa nutupin juz minihumah. Ya Allah yang karim. Ujjah. Wajibulan wajib apa satru juz'in. Apa nutupi juz min huma sayang surah lan rukbah. Lihat tahaku ke supaya detinya atau bihi kelawan iki mau ruknen. Bihi kelawan nutupi juz'in min huma. Masya Allah. Supaya jadi nyoto biklan satu juzin min huma apa satu aurat di nutubi aurat. Jadi bener kahanannya jengkol, kahanannya util bukan termasuk aurat. Tapi sebagian kudu tiap anu tutupi mereka ini nutupi sing wajib oleh sesemuro kecuali kalau ngikut nongku. Juz dari surah dan rukbah ini. Wasatru hurratin lan nutupine wadon sing merdeka walau sawiratan. Senajan anane hurrah iku bocah cilik nutupi sawiratan. Napa? Ghairu wajib ing sakliyane wajah wa kafina apa-apa loro. Jadi wong hurrah pas salat juga gitu wajib nutupi aurat. Aurat apa? Sakliyane wajah karena apa? Kafen. Masyaallah. Ya Rabbi ya Rabbi ya Allah ya Rabbi. Masya Allah. Kelali ya Rabbi. Undur. Ya Allah ya Karim.
wasatru hurratin lan nutubine wong wadon sing merdeka walau sahiratan senajan anane kurra ing bocah cilik nutupi ghairu wajhin ing sakliyane wajah wa kafaini lan ebe-ebe loro ateni dzarihima yujabani kafain wa batrihima lan jerune kafain ilal kuaini tuma komaring pagelangan loro bimatan perkara la yasifu kang ora nyifati apa ma sauban launan ing warna ay launan basyarati tegesi kelawa apa warnane kulit fi majlisi tahotubi ing dalam majlisi tahotub omong-omongan kada kaya dini iki dobatu humlandiri ing as-satir sopo Ahmad bin Hanbal sopo Ahmad bin Hanbal radiyallahu ta'ala anhu Ahmad bin Hanbal sopo ya ilaha illallah Muhammad Rasulullah dobatu humlandiri ing as-satir sopo Ahmad bin Musa bidaan bidalik lawan mungkul mala yasifu lawan basyarah sahabu Ahmad ibn Musa bin Ujel. Jadi pokoknya hati ini nutupi aurat itu nganggu tutup yang sekiranya jadi aurat itu ayo apa berwarna bima la yasifu launan ay launa al-basyarah fi majlis at-takhatub kadza dhabatahu bidzalik sawa Ahmad bin Musa bin Uyair wa kadza wa yakfi lan cukup apa ma perkara yahki kan nyerita mamala bi hajbil ansaf hajbil aqda mare hajbune kadare pira-pira gawe to lagi nahu ila qul Allah tapi ini mayahki lihajmin abdol iku khilaful awlan ulayari perkara sindi utama wajib bulan wajib asatru wa nutupi minal ala sindi dur la minal adla rasanya di unisor satru minal ala sindi dur wal jawari bambira prosise la minal asfali rasanya di unisor jadi nutupi aurat ini kedai di dur ya. Jadi awalnya onok perkara ketok yang dur, itu ini berarti bang patah jauhan yang sisa-sisa itu lal asfal berarti sehingga bahwasannya bagian as asfal jadi isor upamanya gue sholat aku zani karena itu lho baru cah misal itu ketok kata-kata bagaimana mereka apa ditinggali zani itu bos asfal es Masya Allah jadi siapa? Tentu ingkodero wajib nutupi aurat tadi ingkodero laman kuasa sopuk puluh minar rojulan mar'ah apa kurro wal amat ai kulo rajulin tapi sesat bisa berbuang lana bel khurati lan mati ka wal amat wan amat alaihi qadara ing atas satr ai satr iki sing nutup amal ajizu ana kono te perwong kang apes amal ajizu amas yang berkoro ya suruh kan untuk di apa ma Masya Allah Kudijam amal ajizu amas yang suruh la Allah nara mampu nutupi Allah misalnya boleh jadi amal ajizu Allah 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 Allah